Lurah ke Pak Tatang. Oh. ilahing. Hum ilahing awi kinamastu purnama sidam. Awi kinamastu serat mlingguhan jagat karana siram tondo gawe sisaning bisana. Sono sinau kang lopo estu masih lestantun lampahing Buddha jenantur tutur. Kadelo tulat perlebden paradya. Wilur sida upama paramenes kara karna gya tumiying jaman Purwa. Wilur sida terang dinama dama pinardi tameng laleta mangga tekap wasane gupita tanuwun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang murenggata. Anenggih negaripun ditengengake Adidasa Purwa eka marang sawija dinuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senajan kathah titeng ingkang sinangga ing Pratiwi kinasungane ngakasa kinabeting samudra raja sami anggana raras. Nanging kadya ingkang ginopit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat Kadipaten Glagah Dinulu ya ing Kadipaten Permalang. Apaten kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tan antuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir jinawi gemah ripah kerta tata turaharja. Panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung. Dene negara ngungkuraken ing pagunungan, nengenaken ing pasabinan, ngiringaken pategalan, ngayunaken bandaran ageng. Loh tulus kang sarwa tinandur jinawi, murah kang sarwa tinumbas. Gemah lampahing para nakoda surya ratri, taruna pedhote labet datanana sangsayaning margi aripah. Jalma kang samya bebara jejel pipit abenjukit tepung aritis. Pawan wiyar katingal rupa awit saking raharjaning negari. Ingon-ingon kebo sapi pitik sangsang rembaka yen siang aglar ing pangonan datanpa cinancangan wanci serap surya samya mulih nyang kandhange soang-soang. Nalika semono datanana carane kandhang nganggo kinancing palang lebet tebih saking tindak Durjana cuti. Sedaya sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Lah sinten to ingkang dados gegununganing Kadipaten Glagah Dinulu? Yekti menika warnane Adipati Brajadenta nadyan apa raseksa parandene luhur bebudene berbudi bawa laksana. Ambek hangayomi dharma hangayomi agami suci. Hangayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri tuwin hangayomi dhateng haing sapadha-padha. Anggung hangaosi dhateng asanes ugi lelabuhane Sang Adipati paring buga wong ngaluwen, paring sandang wong kaudan, paring banyu wong kasatan, paring kudung wong kepanasan, asung payung wong kudanan. Suka teken wong kalunyon kang sarta mulyakake wong asakit kinarya sukaning prihatin. Yen to ginunggu lelabuhane ratu yaring jajanek nadyan saratri tanana pedhote. Sinegek kang murweng kawi nujuri sajuga Sang Adipati wareng miyos tinangkil mungguing Purayoga kadipaten. Lenggahing dampar denta pinalibit kencana pinating nawaretna lemek kabut kencana. Sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandare sang nata ngebegi ing pasewakan. Lah sinten to ingkang kepareng jagat mangarsa. Lenggah mabuka amari kelu muka lir konjem Pratiwi tuh menika wiswanipun ingkang rayi. Raden Braja Wikalpa miwah Raden Braja Lamatan. Satria kembar warnane turta limpating kawruh mila siang pantara ratri anggung cinaket mringkeng raka. Kasambet pisanipun para nayakaning praja amber amblabar pancaya samudra datan tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten horeg pasyawakan krana nampi rawuhipun pendhita ing Sukalima peparab Pandhita Durna. Ya Resi Kumbayana ingkang sarimbit kaliyan Rekyana Patih Arya Sengkuni. Pramila daya-daya den acarane mangkono pangedas maraning ingkang dereng kawedharing lisan. Yes. Sri Tinon ning wasiakan busana maneka warna Puspiteng udana yang banjara sarawa rukma ranggengane nara narawata ana obra banyu kang sumirat kanyaring deca leliwaran liraki sisiring dadi wimbuh kekandha mring katiuping samirana mandra Separan wangambar kungas ngebeki jroning pasiwakan tandya. Om I I I I Ong Dewa Nguludra Mas Patiraja Dewaku. Kadangipun Kakang Kyai Braja Lamatan apa dene Braja Ikalpa padha prayogakna nggon mulungguh ngarsanipun Kakang Kyai. Kyai Braja Lamatan apa dene Kyai Braja Ikalpa. Kawula inggih Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang rahipun Braja Wikalpa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti. Kunjuk sandhap pepadhanipun Kakang Adipati Brajadenta. Ya, ya, ya Braja Wikalpa tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang wae tampanana adhiku cah bagus. Kapundi saengga jimat paripe andayanana ing kasantosan kula Kakang Adipati. Swanten ugi ingkang rayi pun Braja lamatan ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Kakang Adipati Brajadenta. Ya. Kadangipun Kakang Yai Braja lamatan wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Yai. Kula pundi saengga jimat paripe mugi andayanana ing kasantosan Kakang Adipati. Lan prayogakna nggonira ngadhep ana ngarsanipun Kakang. Tatan mring Sang Hyang Nayaka lan pungga ingkang padha gantung seba pun Kakang nedya mbabarake wigatine pasewakan. Malah kepara dina samengko kadipaten Glagah dinulu persasat kajugrugan ing Wukirsari lebaning samudra madu. Rawuh Bawa Penemban Durna kelawan Paman Pati Sengkuni ana ing kadipaten Glagah dinulu kene Yai. Kawula nuwun Kakang Adipati. Mugi kepareng andhayana dhateng rawuh andangu dhateng rawuhipun Wiyagung kekalih. Sedaya para adyaba lan para nayaka mboten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan saha tansah estu padha dawuh paduka Kakang Adipati Brajadenta. Ya, ya, inggih. Kasinggihan mekaten. Prayogakna nggonira ngadhep ih. Sampun boten kirang prayogi wisanipun Kang Rai. Nuwun mangke. Nuwun mangke Bapa Bremban. Sarawa paduka Bapa Bremban Durna ingkang putra pun Brajadenta. Ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepadhanipun paduka Bapa Bremban Durna. Bapa Brembaning Sukalima Bapa Durna. Kadang plekudhek manyar-manyar. Sumrante, sumrante hawlah-hawlah. Nggih, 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 nggih. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun Bapa ing Sukalima, anggen paduka sampun ngaturaken pasegan marang pun Bapa ing Sukalima. Namung kasalangsulipun wareng ingkang Bapa ngaturaken pudyastanipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk anak Mas Brajadenta ing Glagah dinulu, Ngger. Inggih. Kula tampi karya bombong raosipun manah ingkang putra. Bapa ing Sukalima kaskecaken anggen jandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi wisanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Paman Patih Harya Sengkuni kaskecaken anggenipun lenggah wonten ing kadipaten Glagah dinulu. Nggih, nggih anak Mas. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang abdi kepatihan. Namung sadereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersanipun paduka anak Mas Brajadenta. Nggih. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang putra Glagah dinulu. Regyanapati mugi kaskecakna anggen jengandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing kepatihan. Bapa Durna saha Regyanapati Harya Sengkuni. Saestu ndadosaken kagiyating manah kula dene janur gunung paduka parang rawuh wonten ing kadipaten Glagah dinulu. Nanging boten bareng cecala langkung rumiyin. Alitipun awala agengipun utusan dhateng Candring Sukalima. Utawi nayaka ing Ngastina Bremban. Umpami paring cecala rumiyin mesinipun kula badhe angragit rata kinarya mapak rawuh paduka kekalih. Miwah punden kula kekalih jer menika kinarya tandha bekti kula Bremban. Lho, lho, matur nuwun sanget Ki Ger, matur nuwun. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon prasasat sampun kadidene tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang bapa ing saka lima. Nadyan Pendhita Durna menika awis-awis tetinju dhateng Kadipaten Glagah-Dinulu. Nanging pangrengku kula jantika sakeluarga menika sampun kula anggep dados kados dene anak kula piyambak. Pramila oh, mboten sah dadak mawi tata kaprajan, Ger. Matur nuwun Bapak Bremban. Lajeng keparenga kula jumadung dawuh. Menggah menapa ta ikatosen jandika rawuh wonten ing kadipaten menika. Menawi kepareng kawedharing kathah dumunten kababarna. Nanging umpamiya menika kanggep wadi monggo. Kula dherekaken manjing ing Datulaya rembagan catur netra kaliyan ingkang putra. Kula sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Bapa Brembaning Sukalima. Oh, nggih nggih nggih. Nggih nggih. Sepisan. Praptanipun Kang Bapa menika kejawi anuruti ana ing raos ingkang tan bangkit winambengan bawanipun sampun sawetawis boten pepanggihan ugi tuwi kawidatanipun anak Mas Braja Denta lan kadang-kadang Braja Ngger. Inggih. Matur sembah nuwun Bremban. Oh, dening dungkap ingkang wigatos. Sejatosipun ingkang bapa menika namung badhe nanjaken pekabaran ingkang benita dening Mbok Bakul Sinambi Wara. Pawarta ingkang binandung ing karna krana kabar menika ngumandhang ngebahi jagat, Ger. Inggih. Lajeng kabar babagan menapa? Oh, Nger. Menapa kepara saestu bilih ingkang Mbakyu nggih Dewi Arimbi menika mboten dangu malih badhe ambyadu utawi misuda dhateng ingkang putra inggih putu kula pun Gatotkaca badhe dipun jumenengaken Alendra ambawan negari ing Pringgondani. Oh, nuwun sewu lho Nger, nuwun sewu. Kula namung nanjakaken mboten badhe tumut-tumut perkasipun kaluwarga. Menika babar pisan mboten. Nanging kula namung badhe nyatakaken kabar menika. Menapa kepara saestu, menapa kabar kala wau namung kabar ngayawara. Dene menawi kabar menika wau kepara saestu, oh syukur jumurung sakati mangayu bagya. Nanging menawi namung kandhet ing pekabaran inggih mboten dados menapa. Idhap-idhap kula tuwi kawidadanipun anak Mas Braja Denta sakadang. Menika Ngger, anak Mas Braja Denta. Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar gadung ko ngas kadanyo. Maweh raras retnaning jiya. Oh, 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 oh. Sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados pangandikanipun Bapak Penemban sampun kula tampi kanthi terwaca Penemban. Inggih kepara saestu bilih boten dangu malih Kakang Mbok Dewi Arimbi badhe jumenengaken anak kula pun Gatotkaca hambawani praja Pringgondani. Ing mangke anak Mas Gatotkaca supados dados pangayoman lan ngesuhi para kawula Pringgondani. Oh, dados kabar kala wau kepara saestu nggih, Ger. Inggih, kasinggihan Penemban. Oh, nggih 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 syukur, syukur syukur yen ngaten. Lah samenika kula badhe nyuwun prisa. Sakawit ngajeng kula mboten badhe tumut-tumut. Oh, jen menika perkawisipun keluarga ewa semanten gandheng kula menika tiyang sepuh. Sampun ngantos dipun lepataken dhateng anak-anak kula. Pramila langkung rumiyin kula badhe nyuwun prisa. Badhe paring dawuh babagan menapa? Oh, mengalipun anak Mas samenika kados pundi? Menawi negari Pringgondani badhe dipun lenggahi kaliyan Gatotkaca. Raosipun anak Mas kados pundi? Nggih, Nger. Menawi Pringgondani mangke dados pangmaosipun Gatotkaca, penggalih paduka anak Mas Braja Denta kados pundi? Walaka mawon, Nger. Paduka ikhlas lahir batin menapa mboten? Menapa malah paduka sejatosipun nggondheli Bapa Durna, Paman Patih Arya Sengkuni. Braja Denta gesang wonten alam padhang menika sampun boten milih dhateng derajat pangkat. Kula sampun boten sulap dhateng gebyaring bondo donya. Krana kula mapan wonten kadipaten menika. Kula sampun rumaos kebaing kabagian, sampun rumaos tentrem ayem jenjem. Katados menawi Pringgondani wonten ingkang lenggahi, kula malah sampun lega. Jumeplong raose manah kula dene lega legawaning manah kula krana saksedanipun Kakang Prabu Arimba sawangke badhe pikantuk pepayung inggih menika anak kula pun Gatotkaca. Menapa malih Gatotkaca menika inggih tasih kulit daging kula piyambak. Pramila menapa ingkang dipun kersakaken dening Kakang Mbok Arimbi menika wontenipun kula namung jumurung ing karsa ndederek lan ikhlas lahir batos boten wonten raos nggondheli lan murina mekaten bapa. Oh, nggih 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 nggih, Nger. Leres menika, menika leres, Nger, menika leres. Tegesipun paduka menika legawa lan netepi jiwaning tiyang sepuh ingkang kedah ngawon dhateng ingkang anem. Nah, ing nuwun sewu lho, Nger, nuwun sewu. Menawa sekintenipun cacahan kados ngaten menika menapa sampun trep lan leres. Ingkang dipun kersakaken kados pundi, Bapak? Oh, ngaten lho, Ger, ngaten. Wonten kratonan wonten negari pundi kemawon ingkang naminipun putra mijil wanita menika mboten anggadhahi hak lan kewajiban tumraping warisan menapa kemawon. Rana ingkang anggadhahi hak lan kewajiban menika inggih putra ingkang mijil kakung. Langkung-langkung putra menika ingkang pambayun mongko anak Prabu Arimba menika sampun murut ing kasedan jati. Nah, janipun ingkang nerusaken menika kedahipun rayi dalem ingkang mijil kakung sanes Gatotkaca, sanes. Nah, panjenengan, Ger. Oh, nuwun sewu, nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut nanging namung ngengetaken dhateng pernataning negari ingkang sampun dipun serat dening para pujangganing kraton dados. Niat kula menika namung ngleresaken sampun ngantos negari Pringgondani menika dipun cacat dipun cecedha dhateng liyan negari ugi tansah dipun raosi. Lho, sing dadi ratu kok Gatotkaca dudu Brajadenta. Nah niku lho. Ngaten menika temtunipun para kawula lajeng sami duwa pitakenan salebete manah. Sing kudune marisi kraton iki Brajadenta. Nek lah kok sing dadi ratu malah Gatotkaca ki piye? Kepiye kuwi? Nah, mangke ngaten niku, mangke gambarane ngaten niku gambarane. Ah, mongko Gatotkaca ki anake Arimbi. Lan Arimbi ora duwe wewenang bab Pringgondani, lah kok malah Gatotkaca sing dikon dadi ratu ning Pringgondani. Lah terus Brajadenta, Brajamusti, Brajawikalpa, Brajalamatan arep apa? Dibagai apa? Ah, menika dipun penggalih lho, Ger. Ger. Kula nderek garis ngandhapi. Nggih. Sedaya ingkang dipun ngendikake Kakang Durna niku leres. Menapa malih kula menika patih negari Ngastina ingkang sampun kebak ing pengalaman lan wawasan. Dados kula ngertos kendhang kimpuling pernataning negari miwah olah keprajan bilih wonten pundi kemawon ingkang naminipun talur utawi panjer kakung menika ingkang wenang ngukup negari. Napa malih Pringgondani menika negari ingkang ageng umpami katraju kaliyan negari Ngastina meh sami kok. Wiharipun nggih sak yujana persegi. Tur inggih negari ingkang kuncara. Nanging kenging napa paduka malah nglelaken dhateng Gatotkaca niku menika sami kemawon paduka menika ngiklasaken warisaning tiyang sepuh dhateng tiyang sanes. Menika lho nggih kedah dipun penggalih nggih. Ah, mongko Gatotkaca menika nggih tasih muda taruna. Nggih pancen leres. Larene menika kathah ingkang sami pinter. Neng yen bab pengalaman cetha kawon kaliyan ingkang sepuh napa malih dadi ratu niku mboten gampil, kudu pinter, kudu pengalaman. Ah, mongko Gatotkaca menika dereng cekap umure, dereng pinter. Durung pengalaman. Kula kinten mangke menawi ngasta bawah pemerintahan, ngasta kendho kencenging pernatan Pringgondani, badhe warsa idheping tekad anggenipun ngasta pusaraning praja. Wekasan mangke malah namung badhe ngengsaraken dhateng para kawula. Nah niku lho. Nah, menapa paduka anak Mas remen menawi kawula Pringgondani gesangipun sami ngrekoso, sami ngrekaos. Sami nungsang palang numbuk bertus, sami nggudel bingung. Ing atas duwe ratu kok mboten saged dados pengayoman lan mboten saged mangku dhateng sagung para kawula dasih. Dipun penggalih, Ger, dipun penggalih. Pringgondani menika ketingalipun ciut ning jebul wiyar. Lah nek ciut kok amba? Tegese niku ketoke rupak ning jebul jembar. Ketoke nggone cilik, ning bareng diceraki kok jebul gede banget. Nuwun sewu cobi-cobi. Samenika piantun kathah menika dipun tanting. Didodok atine sapa wonge sing ora pengin urip mukti wibawa? Sapa wonge urip ning donya kok ora pengin sugih? Sapa sing ora pengin derajat pangkat? Cobi kula tak weruh sinten sing mboten kepengin. Sapa wonge sing kepengin urip kok melarat keserakat? Mboten wonten, mboten wonten. Dan sak jagat Pramudita menika sedaya mesti kepengin mukti, ngarip wibawa Nyakrawati Baudada, Anjayeng Bawana. Niku sing didam-idamake. Tiyang sak donya niki mula nganti do nganti ana bebasan sikil dienggo sirah. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Sirah dienggo sikil. Dienggo sirah sikil. Punto, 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 teruske, teruske. Nganti ana sing direwangi apus-apus barang mung supaya iso mukti uripe. Malah ana sing golek pesugihan barang. Malah ana meneh sing nganti direwangi dadi dukun barang. Lah kok panjenengan sing minangka dadi adipati kok malah Pun trima. Terus mangke menawi Gatot Kaca lenggah dapar negari Pringgodani, kemangka angger Brajadenta menika bapa pamanipun ing ngatasé makne cilik kok mestakane namung dinggo keset. Monggo nggih. Nah, kula nderek garis ngandhapi malih. Sedaya ngendikanipun Kakang Durna menika leres lho, Ger. Ger. Kula menika matur mboten namung waton lho. Ning ngangge wewaton kanthi dasar kasunyatan. Samenika kula aturi nanti dhateng ingkang bapa ing saka lima. Bapak, napa sampean kepengin dadi ratu? Oh, kula niku kepengin dadi ratu pun kawit riyen. Ning dilalah kula kok namung dados pendhita. Nah niku. Ger. Wong dadi ratu niku kepenak kok. Panjenengan lenggah dampar gading, sinanding wiramaning gendhing, sila tumpang kendhangan dengkul. Apa-apa kari perintah. Lah kok pringgondani malah ajeng dilenggahi Gatot Kaca. Mung bayi wingi sore lho niku. Merga wong to malah dimung malah wong dikon do ketayalan, dikongkon mrenah mrene, mrenah mrene. Niku jenenge wong tuwa sing ora kajen merga sing pantes dadi ratu niku nggih Angger Brajadenta. Dadi Ratu Pringgondani tilarane ingkang Rama Sawargi Prabu Trembaka. Lenggah dampar, apa-apa kari perintah dawuh karo Nayaka. Kowe mrono, kowe mrene. Aku gawekno teh. Aku gawekno mie goreng. Aku tukokno rokok. Kene, aku nyilis duitmu 200. Niku. Panjenengan sing tiba sepuh kok mung trima arep dingge keset kalih Gatot Kaca. Bayi wingi sore we. Nuwun sewu lho niki. Gatot Kaca niku mung anak arimbi. Tegese niku mung pancer wedok. Mongko nek sing jeneng wong wedok niku mboten duwe wewenang bab warisan. Lah kok sampean mung trima meneng mung trima didadekke patih. Nah nek cara kula, patih niku pangkat napa? Lho sampean kok ngaten to? Kok malah ngece kula to? Patih lho niki. Alah, menggo contoh kok. Meneng to, Dipati? Nggih. Patih niku pangkat napa? Patih niku mung nomor 2. Mula panjenengan ampun trima nek didadekke patih. Ger pringgondane niku sugihe mlegedhu. Neng kok gethek petele mung arep dinehke Gatot Kaca. Bayi wingi sore kok njur mung kari nemu. Pringgondane iki tilarane Prabu Trembaka kok mung kari nampa. Kari nemu. Mu. Kok enak men. Anggepe apa? Nggih Dik Patih nggih. Nggih. Ngibarate Gatot Kaca niku mung tengok-tengok nemu kethuk. Gethuk apa kethuk. Klithok-klithok nemu gong. Lah niku kok lek kepenak men. Kedahipun panjenengan lajeng tumindak. Margi yen mboten enggal jumangkah Gatot Kaca bakal ngungkup kemenangan panjenengan sak sederek klebu kembar. Lah kembar sinten niki? Ha niki berdua ini kembar. Braja Wikalpa, Braja Lumuten. Lamatan. Lamatan, lamatan. Njur arep ngapa kuwi njakan kuwi? Dipun penggalih lho, Ger. Dipun penggalih malih. Nek cara kula mumpung isih padang rembulane, isih jembar kalangane. Mumpung Gatot Kaca dereng dados ratu, nggih awit nggih wiwit dinten menika panjenengan kedah njugarake, gagalake. Mekaten lho, Ger. Dewate. Dalem. Kok ora ono respon ya iki? Ganti sampean Dik Patih, kula pun kehabisan kata-kata. Gentenan, gentenan. Niki meng krik-krik soalé niki Dik Patih. Nggih. Ger. Ah niki kula nderek garis ngandhapi. Wah, sampean ki mung garis bawah terus. Mbok kosakata sing liyane. Lah kula iki ya judeg niki. Lah arep ngurupi kepiye? Pun Kakang Durna mawon sing gawe pengaruh ben miyur, sing semangat, le bengok sing semangat. Kudu iso merangkai taka-taka-taka. Apa? Kata-kata. Alah. Kata-kata, kata-kata malih. Mekaten. Monggo Kakang Durna. Nggih, tenang mawon, tenang mawon, tenang mawon. Nger. Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Ah, Ger. Ampun seru-seru mbrebeki Mbak Anting. Oh, ora masalah. Isih yahmene kok wis merem-merem. Ger, dipenggalih lho. Oh, dadi ratu niku kepenak, beda kalih dadi kenci. Lho. Ger. Menawi jangan kok mboten enggal tumindak menika mangke mboten prayogi lho. Dik Patih, dalem. Isih sepi Dik Patih. Ah, niki kan kepripun niki kepriben niki. Mbok menawa kurang seru. Mbok sing banter, sing semangat. Ger. Ah, nganti kon bengok-bengok. Kedah dipun penggalih lho niku, Ger. Negari Pringgondani kedah dipun penggalih, kedah dipun rebat. Yen perlu kanthi sarana pecahing dada utawi ludira. Nek cara kula wong arep mukti niku kudu mentala, tegel nyingkirake sedulur. Arep sedulur kae nek mung dadi pepalang, ya kudu disepal-sepal. Mergo jaman saniki niku pun biasa, sing ketoke gulang-gulung saben dina ning jebul likung saka mburi niku pun biasa. Ah, niku pun biasa Dik Patih. Ya nggih pun biasa. Kanca tegel karo kanca. Kanca mateni kanca niku saniki pun hal yang biasa. Duh. Dik Patih, pripun? Kok tetep sepi ya Dik Patih ya? Sing semangat malih kudune sing luwih seru. Sing seru, sing luwih seru malih. Nggih. Lah pripun kula sewake sound system? Pun boten sah. Sing seru. Sing semangat melih. Ger, anak Mas Brajadenta. Ngabari, ngabari. Nggih. Ger. Anak Mas Brajadenta. Sampun namung kendelan kemawon. Ger. Yen mung meneng ora bakal rampung. Jangan dika kedah Nyakrawati. Jangan dika anak Mas Brajadenta. Kedah dados ratu ing Pringgondani. Anak Mas Brajadenta. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Nalendra mbak marang sing sangka katri gumulung mangrembang madya kurada kura ora reka kiri kiri. Senajan kathah-kathah pangandikane Pendhita Durna ingkang tumanduk dhateng Sang Adipati Brajadenta. Parandene saking anggenipun setya bekti dhateng Kang Mbakyu Dewi Arimbi mewah. Anggenipun badhe nyengkuyung dhateng ingkang putra Raden Gatotkaca. Pramila kaya datan den Palu, datan den Gego. Pangandikane Pendhita Durna nanging eling-eling Begawan Durna sawijining brahmana ingkang wasis waskithing esti turta limpating kawruh. Mila ing kono denya paring pangandikan sinartan mantram-mantram sakti satemah kaya winalik paningali Sang Adipati Brajadenta. Sakala katingal abrit bergada pasuryane andhik angatiranit.